abal uruping geni mbrongot swasana mahanani geter gumuruh marengi sumebaring watak Candala saenggon-enggon anane mung pasulayan ngendi-ngendi papan regecekan sikut-sikutan jegal-jegalan sentananing praja wis lirwa ing reh kewajiban jagat kaya-kaya wis ora kuwawa nyangga dosaning manungsa kang dianti-anti muhung timbuling wiji sejati mbegegek ugek sadulita hemel lae yen ora sisip sing dadi panduluku iki sajake Ratu Dwarawati Prabu Kresna sing gedhe pangapurane kepeksa tak jabel basaku amarga iki mapan ana sudungku karang kadempel ya klampe sireng. Sik. Kok sajak kucem sing dadi guwayamu ana apa Ratu Dwarawati? Oh, Kakang Semar. Iya. Mung Kakang Semar kang bisa ndak sambati. Kakang Semar kang minangka dadi pamonge tanah Jawa. Lan aku Prabu Kresna kang anyalirani Bathara Wisnu dewaning katentreman. Pancene Kakang Ismaya lan Bathara Wisnu ndarbeni dharma kang kudu dilakoni. Rehne jagat saiki
wis ora tentrem, kawulane padha ora ayem. Ingsun mundhut katrangan, kepiye mungguh pamrayogamu Kyai? Semareka den prayitna semurire eka bali tityani gandayani kong trisanya Purnama sasi gilar-gilar semeding tengahing latar milangono lintang bima sakti ya yen panjenengamu lagi mrehatinke kahanan ana ing jagat iki kawruhana Ratu Ndwarawati mbok menawa ing jagat iki ing Madyapada iki kaperang ana 4 jaman. 4 jaman Kyai Semar. Iya. 4 jaman kuwi mau apa wae Kakang Ismaya? 4 jaman ya kuwi sepisan sinebut jaman emas utawa jaman kemasan. Kaping pindho jaman perak, angka 3 jaman tembaga lan sing pungkasan sinebut jaman wesi. Lah yen jaman emas utawa jaman kemasan kuwi werdine lan titikane kepiye Kyai? Ngene. Titikane jaman emas kuwi kasusilan isih utuh. Tata krama ya isih jangkep. Kabeh manungsa isih ngestokake sabdaning Gusti. Isih akeh ulama lan kiai sing sumanding marang kitab suci. Isih akeh kawula sing percaya karo negara, akeh rakyat sing isih percaya marang pejabat. Mula ora aneh ora mokal jaman emas mau manungsa ora duweni rasa iri kang sarta rasa dengki lan jagat iki adoh saka bencana alam. Kuwi jaman emas. Anane jagat iki mung ayem tentrem lan bagya mulya. Kuwi jaman emas pancen kaya mangkono. Lah banjur kang winastan jaman perak kuwi jlentrehe piye Kyai? Jaman perak kuwi uripe manungsa wis wiwit ketukulan sing jenenge dosa. Manungsa wis wani wiwit goroh.
Ing jaman perak mau tumindak Durjana durung pati cetha sebab adeking kebecikan kuwi isih santosa. Nanging aning jaman perak mau wis wiwit pincang adeking kautaman. Kuwi yen wis ngancik jaman perak. Iya, Kyai. Banjur sing diarani dening jaman tembaga kuwi jlentre piye Kakang Semar? Jaman tembaga kuwi tumindak utama lan tumindak angkara wis gebak padha kuwate padha digdayane. Janji ana piwulang suci digelar ing kono uga ana kawruh kadurakan sing jumedhul. Ketoke tumindak becik mundhak ning tumindak ala ya saya ndrebala. Kuwi mau titikane yen wis ngancik ana ing jaman tembaga Prabu Kresna. Sing pungkasan jaman wesi. Jaman wesi iki werdine kepiye Kakang? Jaman wesi iki tegese jaman bubrah. Jagat iki wis kebak karo sing jenenge dosa. Tata krama wis ora dienggo, kasusilan mung mandhek ana ing pocapan. Wong becik malah dicutik-cutik, wong ala malah do disubya-subya. Ana langgar dienggo digar, ana masjid dianggit-anggit, ana papan ibadah dijejamah, ana gereja lan pura, jarene dienggo apa? Mula polahe manungsa ing jaman wesi iki kaya gabah den interi. Sing edan malah bisa dandan-dandan, sing nyolong omahe magrong-magrong, sing nyopet umure malah awet. Ngono. Bebasan ing ngarsa ngumbar swara, ing madya numpuk bondo, tut wuri padha ngrogoti. Sing ngakune bagus isane mung kementus, ora entong ora irus, nyatane do ora pecus, tur rakus mula patrape do kaya wedhus senengane ngambus-ambus. Sing ngakune ayu ya ngono. Sing ngakune ayu do ora mutu, bengi-bengi malah do metu, lambene digincu genit karo kemayu, ning ngisor lampu pamrihe ben payu, ra payu nganti mambu tubruk asu, ngono kuwi. Iku sing jenenge jaman wesi utawa jaman bubrah. Rasa gotong royong wis luntur, sing digoleki mung kebutuhane golongane dhewe. Wis ora peduli kuwi barang halal apa haram, ngerti kuwi barang haram, ngerti waton butuh mesti diuntal. Nanging Prabu Kresna, nanging Gusti iki maha adil. Jaman papat sing wis ndak sebutake iki mau ngibarate cakra manggilingan. Watone pejabat lan rakyat isih nggondheli piwulanging agama lan dasaring negara. Tak kira jagat iki bakal iso tentrem lan adoh saka bilai. Nanging sawangen saiki wis akeh para sentananing negara kang lali karo kewajibane. Kalebu momonganku dhewe. Momongane Semar Badranaya, Ndara Janaka ya Arjuna. Saiki malah katrem ing rasa asmara aning kayangan swarga dahana. Semune lali marang dharma kasatriyane Prabu Kresna.
Nata Kresna lan ngandika Duh Yayi Prabu Haywa sungkawing tias mulat solae ngarinira Kakang Semar banjur nata Ndrawati aku kudu kepiye Kyai ngene aku nampa wangsit mbok menawa ora suwe maneh jagat iki bakale padhang nanging kudu ngenteni tumuruning wiji kang sejati Prabu Kresna tumuruning wiji sejati ya mula ayo padha sewang-sewangan laku Ratu Ndwarawati tak aturi kondur ana Ndwarawati sampeyan reksa para kawula ing Ndwarawati paribasan asung banyu wong kang kasatan menehi teken wong kang kalunyon lah banjur Kakang Semar aku bakal ngangklang jagat mapak tibaning wiji sejati bayangan bayem bayayat jantung hatiku sira tresnaku pati uripku sang dewa srani aja ngresula iku mung ngimpen jawit
nganti mati pecat nyawaku kudu kelakon nadyan nganti mati pecat nyawamu ora kelakon. Ya jagat ya dewa ya Bathara lumahing bawana kureping ngakasa ora ana wong wadon kang kawawa njiret atiku kejaba mung sliramu wong ayu Dresanala Nimas Bendara wong ayu sing kaya godhong tunjung netrane manutapun Kakang Dewa Srani ratu ing negara Tunggul Malaya sliramu Dresanala ndak derekke lelumban warihing katresnan kekosok kang sari-sari wong manis tamban ana brantaning pun Kakang Dresanala ya Mas Dina Nyidam sari kekidung memanis kaya kumbang kang hamulat sekar kapengin ngisep madune Brangangang swara arum yaya manten kang lagya karon se deni Ramamat prana marang Kusumaya sedalu tan bisa nendra renggang kula kinepyur pulut sayakti nyidam sarining tresna rungokno swara atiku kang nyidam sarining tresnamu Dresanala sliramu sekar mati aku kumbang nyidam sari sliramu margi mangkatku
Apa kurangipun Kakang? Sugih aku ya ora kurang, bagus aku ya ora kurang. Yen perlu kesugihanku, tanggapanku sewulan muput duwite tak kekne kowe. Tutukno. Sanala, kowe ning ngendi wong ayu? Kowe arep menyang ngendi wong manis? Dresanala. Dresanala. Oh. Oh. Waduh. Dresanala. Oh. Oh, Kanjeng Ibu. Leng-lenging driya mangu-mangu mangungkung kandhuan rimang lerlena tanpa kanen yen tan tulusa mengko sang Dyah Utama sang nata muda wuwus yo hangrara apa tobat anakku bocah bagus Dewa Srani 3 dina kowe kok katon nggembol perkara kang ora enteng iki janjane sing kok pikir ki apa to nggir saka lekering netra jahiting wimbok katon ana babakan rasa kang kineker ana apa nggir Dewa Srani Mara diage sambata marang ibumu aku Bathari Durga panguwasa dandang mangure Dewa Srani. Nuwun inggih Kanjeng Ibu. Pranyata leres dawuh jengandika Kanjeng Ibu Bathari Durga. Mbok bilih sak mangke wonten ingkang kula penggalih Kanjeng Ibu. Lah ya ta ya. Apa matura apa sing kok pikirake jane? Mbok menawa ana reruwet ibu bisa ngudari, mbok menawa ana pepeteng ibu bisa madhangake.
He Dewasrani, kowe iki wayahe mangan ya ora mangan. Wayahe turu ya ora turu, jane sing kok pikir ki apa? Matura nggih Dewasrani anakku cah ganteng cah sigih cah jlonet. Nuwun inggih Kanjeng Ibu. Matur nuwun. Wekdal sak mangke kula mboten menggalih babagan menapa-napa jer nyatanipun. Nyatanipun bondo donya kula matumpuk-tumpuk derajat kang sarta pangkat inggih boten nguciwani ning emanipun Kanjeng Ibu emanipun dereng jangkep gesang kula bilih Dewasrani dereng gadah wanodya sisihan ingkang saged ndampingi gesahipun Kang putra pun Dewasrani Kanjeng Ibu. Tobat. Ya jagat Dewa Bathara ya jagat Mangestungkara. Arep rabi ya kok dadak bingung ki sing dibingungi apa lho Dewasrani? Kowe kuwi ora kurang samubarangmu. Dasare kowe ki ratu sugih. Ratu kondang bondo ya pirang-pirang wong wedok ro kowe iki ngintili tak omongi. Mara diage. Ayo cah wedok ngendi sapa matura karo ibumu? Pon ibu sing bakal nglamarake kulup. Kowe njaluk wong wedok model piye? Matura. Sing ramping, sing bokonge gedhe sisih. Pilihan. Mesti kelakon matura karo ibumu aku Bathari Durga Dewasrani. Kanjeng Ibu, piye? Baris kures bloko suta, blak kutang terus terang. Ingkang kula gadang-gadang sakjroning ati menika sanes wanodya limprah. Banci ngono piye? Lho, sanes. Nanging ngemongaken wujudipun widodari Kanjeng Ibu. Dewasrani kados pundi? Kowe apa lali? Bapakmu ki panguwasa kayangan ngono. Pukulon Bathara Guru, nudinga wae Dewasrani, tartamtu keturutan apa sing kok kepengenake. Nuwun inggih. Ayo, cah wedok ngendi matura. Kanjeng Ibu, mboten sanes ingkang saged nyenggol intining jejantung kula. Nuwun inggih menika widodari saking kahyangan swarga dahana. Atmajanipun pukulun Bathara Brahma. Nuwun inggih asesilih pun Dresanala Kanjeng Ibu. Piye? Balenana Dewasrani. Balenana. Aja ngawur kowe. Agyatri sang kapirang nguri nangkul kinempit kempit dosa ngretnaning bawana Aja ngawur kowe Dewasrani. Widodari kahyangan ki akeh. Kenang apa kok kowe milih si Dresanala? Kamangka Dresanala kuwi wis duwe bojo, paham apa ora kowe iki jane? Nuwun inggih. Kula mangertos bilih Dresanala punika sampun gadah garwa. Nuwun inggih punika satriya panengah Pandhawa pun Arjuna, nuwun inggih pun Janaka.
Gene kowe ya mudeng, gene kowe ya paham. Ning kenang apa kowe kok milih sing duwe bojo? Kuwi jenenge ngrusak pagrayu nyurestu resijo. Kowe mudeng apa ora Dewasrani? Nanging Kanjeng Ibu, ati kula menika sampun boten kenging dipun gorohi malih. Bilih tresna kula kalian Sidresanala. Kowe iki nyawang githokmu, Bojone Dresanala ki sapa? Panengah Pandhawa si Janaka. Ambak kowe iki ratu, ning kowe iki ratu cilik, ngono. Beda karo si Janaka. Nadyan to amung satriya ning satriya kondang kaonang-onang. Duwe gelar lelananging jagat lancuring Madyapada. Kowe iki karo Janaka pedhot samubarange. Kalah sekabehe, aja nekat kowe. Timbang lara atimu tak kandhani sik aja nekat. Apa ora ngerti kowe? Ana lagu sing judule Lara Ati 2, ngono lho. Kurang ngono kae. Mboten Kanjeng Ibu, mboten. Sampun bunder tekad kula. Sampun golong manah kula. Anggen kula tresnani Sidresanala. Kepara menawi kula mboten kelakon sesandingan kalian Swarga Dahana, putri saking Swarga Dahana nggih punika pun Dresanala, luwih becik kula entengaken pejah kula. Aja ngawur kowe. Ya Dewasrani yen pancen kaya mangkono. Ana tetembungan anak polah wong tuwa uga melu kepradah. Yen ngono pun ibu kang bakal mbudidaya sowan marang bapakmu Bathara Guru, pun ibu kang bakal motah supaya kowe bisa jejodohan kelawan Sidresanala. Waduh, nuwun inggih ngaturaken panuwun Kanjeng Ibu. Aku bakal sowan bapakmu Bathara Guru. Banjur kowe entenono luwih dhisik ana ing Kahyangan Tunggul Malaya ngestokaken dawuh Kanjeng Ibu. He bocah tumenggung, kula wonten dawuh. Kirapke sakehing wadyabala, mbok menawa iki mengko ana moganing lelakon. Kowe sak wadyabalamu sing merantasi nuwun dhateng sendika Suraka Palapa supaya rancak sing dadi lakumu. Inggih ngestakaken dawuh budal dina iki bocah temenggung. Prawadya wis samapta wis siaga arsa anggelar baris manunggal sajuru-juru kumlebet kang bandera tambur tumpret gong beri munyoma ngungkung prawadya bala palapa manunggal sigra lu mare